paket tahun baru lur ya toh 5.800.000 oleh telu. Nah iki barangnya yang pertama almari 3 pintu barangnya asli full jati ya toh jerone kayak ngene iki mending pokoke. Nah terus jerone lho pokoknya mending pokoknya kayu jati terus ora jati ora usah diwiti. Sing keloro almari 2 pintu nggih. Enek gantungane ngene iki ya toh. Ing kono enek kaca. Iki kan milih sing enek selorokane apa enek lacune apa-apa. Mendinge pol. Sing ketelu ngene. Sing ketelu ngene. Almari hias. Yo iki isi boneka, mbok isi piala, mbok isi piring yo kenek wis sembarang mbok isi apa ya to. Isi. Lah sing isor iki lho. Oh, sing isor. Ki jati nek gak jati wis rasa di duit pokoknya gampang pokoknya to. Regane 5.800.000 ya toh, gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah ya toh. Pembayaran COD. Nek wis omah lagi dibayar kuwi jenenge COD ya toh. Pemesanan ada nomor di bawah bio profil, langsung ditelepon. Mas Agus butuh paket 5.800.000, nah, dapat 3. Langsung gas Cilacap, Banyuwangi, Madura, pokoknya gratis ongkir.